keluargane sing teh. Oh iya. Kowe iki ora mangap-mangap e. Ya kowe genti sing mangap. Wah, sing mangap-mangap kuwi wae mrongos. Saya ingin rezeki masih untuk dewe.
Popok wewe kan aku. Wah, enak wae. Popok wewe jolke iwak. Ayo. Sorry. Iki mergo entuk popok wewe iki jalanan. Aku karo Susilo iki telung dino ora mangan. Mergo ra didit. Gedung iki wilayah mbahku. Iki mesti tak mbahku dhisik. Ora iso. Apa kowe iki putu wewe? Mbahmu kok. Dhewe ning kono. Mbahku kuwi notopo ning kene. Kae ora. Nerakake ajar. Kok menang-menangan to? Encen. Yo wis. Apa nek ora saiki menang-menangan? Wis dinake ning iwake mbahku. Yo. Nek iwak tok yo kurang ngono. Dibuhi liyane apa? Soale iki engko bakare entuk luwes saka iwak. Jajak. Karo apa meneh kok njajal? Jajake. Jajake. Sakarmu. Iki bose. Iku bose. Kok ben ngerti, kasihane iki ben ngerti ya. Oh. Nek palsu barang, balekke timbang kuwi iwake dadi dekku. Mar, marwa to?